jarian kok ribet. Arep jaka kok angel ra jamak. Wah, wis malah kaya kejegung. Obat. Tanjir. Oh, urung-urung gak muni elek. Tobat. Aku kok sengit aku. Aku ning ngrasake pae gudel lah mulih-mulih. Minggat nyandi ngono lho. Tak pikir-pikir Petrus malah kaya gremok. Minggat kono kok. Aku kaya mami. Wah, tobat golek wong lanang kok ora entuk-entuk. Bagong malah banyaki. Wah, jane. Lek dandan ngoyo-yo kodanan. Ora neng wong ngenyang. Apa mergane tuku pupuran kekandelen ku ya, Tru? Rumah saku raiku kok kaya greh digoreng. Diwedaki wah wis. Angger tak go kedep kok piyur. Aku mau tuku pupuran manggo cat tembok. Ayak to. Nyarai kok kandele ra jamak. Terus jenengku ki sapa, Ger? Monggo Rama dinten menika kula aturi mantes piyambak. Sinten asmanipun Kanjeng Rama? Aku tak jeneng Nyai Melik. Kula Nyai Meling, kula Nyai Melong. Aku bibit. Bibit Mas Pati. Wonge wis mati ya, Nyuk. Men. Sinden kok galak. Tenan. Caraku bibit kae sinden kok sangar. Biyen dilokke sing nonton, sindene ngantuk dilasmu. Kuwi tenan kuwi. Batinku aku ki gawa sinden kaya gawa rampok aku. Ya sawake dhewe iki momong ya. Bahasaku piye iki? Nek nyang aku kudu ngono. Nggih, Mami. Ya, Mbok. Gelem ya, Mbok, ora gelem ya wis. Mami wae. Anake sing kecumut kok ngene sing apik dhewe kok mung sing ning ngarep. Kanjeng Rama. Anakku tak mimi sing ayu iki. Nek sing mburi tak dol sak payu-payune. Ya ora kirabu apa ya ora marai lemu. Malah dadi musibah itu. Werdining sih wonten timbalan ingkang adhawuh kulun. Mengko yen to ana sing dawuh karo kowe diperintah apa wae lakonana. Mekaten kulun. Iya, aja nganti sira angersula didhawuhi apa-apa istokna. Inggih pukulut sampun Rama kantuna basuku ingkang pinanggih Kanjeng Rama.
Gusti kula katur. Iya, bocah ayu. Pangabektimu tak tampa kowe sapa? Kula lare padu Sunan nami kula pun werdi ningsih. Werdi ningsih. Inggih. Lah sing mburi kuwi apamu? Menika biyung kula. Nami kula Nyai Melik. Kula meling. Kula melong. Iki tak mau nyanyi mung gilani. Petuk aku kok malah aku arep diperkosa. Nganti mau. Woi! Mas! Mas Pendek baru bayar. Wong edan. Wah, dan gila nih. Wapure dayu wae to. Mas, apa? Mas lho. Jong ngono Mas. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Saiki kok kowe sia-sia. Bareng aku wis kaya ngene, ora kok ngene iki tandurane sapa? Wah. Kok ora dipateni mari mirang-mirangake kuwi. Lan sia-sia temenanan. Titenono kowe patih Praoto. Praoto. Kowe jenenge rak prak-praken to. Aku Tumenggung, ngono ngerti ra? Tumenggung Praguta. Langke Ndarenggung. Ndara Temanggung geger. Oke, jan. Wangune bocah iki kok ayu tenan. Iya, Kakang. Kok menawa iki awake dhewe entuk gawe, muga-muga gelem. Wah. Ya kudu gelem. Ya nek kono ora gelem aku sing gelem. Lah jejeg kowe kok. Ora butuh dapurmu. Upama luwak. Sia-sia, Mas. Kok tak goleke dukun lho. Lah kok mengan dukunke. Werdine sih wonten dawuh pamane kowe tak unggahke derajatmu ngono piye? Kanthi cara menapa? Kowe melu aku. Kowe bakal tak caketake karo ngomong aku ya kowe Raden Kakrasana bakal dhaup karo Putri Mandaraka kudu nganggo patah tekse srati ning kowe engko gelem ora gelem nyrateni gajah. Kula kadhawan nyrateni gajah. Iya. Pani ora? Piye-piye? Nggih. Wantun. Pani Nyai. Wantun. Mengke gajahe kalih kula mengke nak wedi. Kula eleti mawon gajahe rak mundur. Nek pancen kowe gelem berdiningsih, kowe nderek karo aku nyang pertapan Ngargasunya. Inggih kula nderekke mawon. Tenan, wis sagu? Inggih sagah. Sing telu entuk melune sing mburu dhewe aja melu lho. Wah, ngrek. Melu titenono. Kula nggih rombongan. Kula nggih entuk nggih melu mboten entuk nggih. Sampeyan tak bunuh. Pedhuene men. Yen pancen ayo werjene cetutno laku jantraku. Dene iki suwanyang pertapan Ngargasunya. Sawi kula dherekaken. Ayo Nyai, monggo.
Lah ing kono to wau. Wasi Jaladara Sigra ngenengaken cipta kawis ngalengtos dakep saruku tunggal seruku nutupi babahan hawa sanga ngenengaken Pancadriya. Panca limandriya pengangen-angen amberat wa nafsu bayu patang perkara mung sajuga ing sini dikara. Mandeng pucaking grana anut marang geyonganing kayun. Kayung yo nangayati ayahaning Parotama kaya mati jroning urip-urip jroning pati liyep layak pingaluyut pindha pecating supena sumusu pengah jati jatine sang bagus ngatas marang dewane tapi tedah mrih kasembadaning sedya nuwaken gara-gara sang Hyang Naradagya tumurun saking awet bergejong Pak Pong titaulun Ger. Kader kali codhi sapa sing gawe titaulun kene Kakrasana Jaladara aja kaget ulun ingkang prapta lho Sarawa Paduka Pukulun ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjupa ya banget panarima ulun dene kita ngaturake pangabekti Kakrasana wonten dawuh Pukulun apa to sababe nganti sira rewangi tarak brata ana sukuning gunung Duksina muka yen to ora ana wigati. Pukulun mugi andadosna ing kauningan. Pramila rinten dalu kula tarak brata wonten sukuning gunung Duksina menika boten wonten alat kejawi anggen kula badhe nyuwun pitedah kaliyan Jawata mrih kasembadaning sedya. Wonten pundi papan dununging Dwi Panggaseta. Jalaran menika dados bebana pepananipun Putri Mandaraka ingkang badhe kula wengku garwa kelampahan. Kula wengku garwa menawi kula inggih menika saged masrahaken titian Gajah Seta Pukulun. Iras kebeneran nggih. Mbok menawa iki Jawata bakal paring wahyu ya kuwi wahyuning katresnan wahyuning jodho kowe bakal kelakon jaup kelawan Irawati lan kowe bakal ketemu Gajah Putih. Tiwas kebeneran. Yen dina iki kayangan kuwi ana gara-gara mogane Ratu Gajah. Ratu nggawa barong Prabu Puspadenta. Prabu Puspadenta kuwi wujuding gajah ning bisa tata jalma. Tekse bisa ngucap kaya menungsa. Lah, karepe mono. Puspadenta kuwi meri kaya gajah Sena ya uga gajah Erawana. Gajah Erawana kuwi klangenane Bathara Indra yen to gajah Sena kuwi klangenane ya kuwi Bathara Bayu sing rikala semana manunggal kelawan Bungkus Bratasena. Ning sumurupa wis beda alame, beda lelakone. Lah, mula kang saka kuwi nggih ora kena dendhekake Prabu Puspadenta pari kudu ngrabasa ing kayangan mongko wis pacak baris. Dina iki wis katon ngeglo ana ngrepat kepanasan. Wani kowe tanding karo Puspadenta. Sampun dados anteprastiane manahung ing panjangka lengkung prayoga ginulung jagat kula. Menawi kula kedah pejah dinten menika. Bagus yen pancen sira ingkang minangka dadi jagoning dewa. Sira kudu wani ngetokake jiwa kaprawiran. Rangketen Prabu Puspadenta Pukulun nyuwun tambahing berkah pangestu. Muga-muga jaya ana ing ngrepat kepanasan kula.
Kabeh padha kalah karo aku. Ewadene keneng nom-noman wani ngaglah bergagah lomadyan ngrepat kepanasan sapa kowe Gus? Kowe takon karo aku iki srayaning dewa putra Mandura. Kekasihku Raden Kakrasana ya Wasi Jaladara. Kakrasana Wasi Jaladara. Ya, kowe sapa? Narendra Guwa Barong. Prabu Puspadenta. Puspadenta? Ya. Apa sababe kowe wani ngraman munggah nyang-kayangan? Iki dudu perkaramu, ora perlu kowe ngerti. Iki sing ngerti mung aku karo dewa-dewa kowe ora adil. Mban Cindhe, Mban Siladan. Beda apane padha-padha gajah. Erawana, Gajah Sena, aku Puspadenta. Aku ya duweni gegayuhan. Kaya Erawana kelawan Gajah Sena nanging apa sebabe aku dibalekake. Mula dina iki kowe aja dadi pepalang. Seminggira Kakrasana. Nggih, Puspadenta. Nggih. Yen kowe kena tak ndakake, aja mbok bacutake. Wurungna sediamu. Oh, ladalah. Aja meneh ngomong lamak titah dewa wae padha iring karo aku. Kowe meneh tak wedenana. Maju para ngaso. Ayo. Yen panjang kowe jeleh urip, tak keplek ning bantol kelakon, ajur wandamu. Hei! Rame dredeg ruket keket nenggih Sang Kakrasana tanding lawan Gajah Puspadenta. Eling-eling Puspadenta, puspa tegese kembang denta araning gading. Puspadenta tegese bagus-bagusin gajah, ratu-ratuning gajah. Meh kewawa Raden Kakrasana datan kuwi nandingi kridanira Gajah Puspadenta. Riwutnya kenging arinangkus tralene Sang Puspadenta. Rinaga tutuke den bethot ilate pedhot padha sanadya pejah Puspadenta.